Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik, para Rama Suster Broder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken diri dados murid-murid dalem Gusti ing persekutuaning pasamuan suci. Awit Gusti Yesus lumantar pasamuan suci ngedegaken komunitas murid-murid dalem ingkang enggal ingkang nyampurnakaken sedaya pranataning Taurat lan katresnan dalem ingkang mawujud wontening pangladosan. Rasul kali welas dados pondasi utawi dasar anggenipun Gusti Yesus nuwuh ngembangaken komunitas pasamuan dalem. Tentu menika dados kebanggaan ananging ugi dados tantangan. Awit lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para rasul dalem bilih Petrus lan kanca-kancanipun menika dipasrai kunci kratoning swarga. Petrus lan kanca-kancanipun jejering rasul dadi juru kunci kratoning swarga. Yen Bapak Ibu para kadang kinasih nate tindak dateng makam, biasane ing makam-makam tertentu menika wonten juru kuncinipun. Wonten ing kraton menika nggih wonten juru kunci ingkang sacara ketingal tugasipun nggih ngopeni kunci. Yen pasareane menika dipagri, terus wonten pintunipun sing dikunci. Menawi wonten ing kraton, juru kunci nggih sing bertanggung jawab tumraping sedaya kunci-kunci kraton. Nah, salah setunggal tugas juru kunci sing cetha menika nggih buka nutup ngunci utawi buka pintu lawanging pasarean. Yen menika juru kunci pasarean, yen juru kunci kraton nggih buka nutup gerbang pintu kraton. Lan tentu mboten namung tugasipun buka nutup ngunci gerbang utawi pintu, ananging nggih jagi kunci menika supados mboten ical, supados mboten diklethakake wonten ing sembarang papan ning estu diopeni. Awit menika dados simbol tanggung jawab. Mila yen Petrus lan kanca-kancanipun menika dipasrai kunci kratoning swarga, ateges Gusti Yesus masrahake tanggung jawab bika lan nutup ngunci lan buka pintu kratoning swarga marang Petrus lan kanca-kancanipun. Sinten kemawon ingkang kepareng mlebet terus dibukake pintu? Nah menika tanggung jawabe Petrus saha kanca-kancanipun. Sinten sing boten kepareng lan boten dibikakaken pintu kratoning swarga? Menika nggih tanggel jawabipun Petrus. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabeh kaok kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi
Srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapethik saking Injil Matius bab 16 ayat 13 ngantos dumugi 23. Nalika samono Gusti Yesus rawuh ing wilayah Caesarea Filipi lan dangu para murid, kandhane wong-wong, putraning manungsa iku sapa? Atur wangsulane, wonten ingkang mastani Yohanes Pembaptis, wonten ingkang mastani Elias, wonten ingkang mastani Yeremias utawi salah satunggaling nabi. Gusti Yesus nuli mundut priksa maneh, nanging yen kowe, aku iki kok arani sapa? Ature Simon Petrus, panjenengan menika Sang Kristus, putraning Allah ingkang gesang. Pangandika dalem Gusti, rahayu kowe Simon, anake Yonas, awit dudu daging lan getih sing medharake iku marang kowe, bali ramaku ing swarga. Lan aku kandha mangkene, kowe iku Petrus, lan ana ing karang padhas iki anggonku arep ngedegake pasamuanku, lan gapuraning Hades ora kuwagang ngraboso. Dene kowe bakal dak pasrai kunci kratoning swarga, apa sing kok taleni ana ing donya bakal tinalenan ana ing swarga, lan apa sing kok udari ana ing donya ya bakal diudari ana ing swarga. Sawise iku Gusti ngawisi para murid dalem wanti-wanti kondo marang sapa wae manawa panjenengane iku Sang Kristus. Lan wiwit nalika samono Gusti nerangake marang para murid manawa panjenengane kudu tindak menyang Yerusalem lan bakal nandang sangsara akeh marga saka panggawene para pinituwa, imam kepala lan para ahli kitab. Nanging uga manawa sawise kaukum kisas telung dinane bakal wungu maneh. Petrus nuli njawil Gusti lan wiwit mancai, mboten badhe Gusti, ingkang kados mekaten menika mboten badhe kalampahan menggaing Gusti. Nanging Gusti Yesus nuli tumoleh lan ngandika marang Petrus, minggato setan, kowe agawe sandunganku, awit gagasanmu ora manut kersaning Allah, nanging manut rasaning manungsa. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus ingkang populer menika dipahami dening kathah tiyang masyarakat Yahudi. Lan rikala para murid sami laporan bilih Gusti Yesus menika wonten ingkang mastani Yohanes Pembaptis, Nabi Yeremia utawi salah setunggaling nabi jaman rumiyin, menika tentu kepopuleran Gusti Yesus sacara positif nggih. Ning kula panjenengan nggih kemutan ing Injil saperangan dinten kapengker bilih Gusti Yesus ora waras keranjingan setan, anak buah Belzebul lan sak panunggalane sing negatif. Pramila menika paring gegambaran anggenipun Gusti rawuh wonten ing alam donya, lan pakaryanipun Gusti menika sae nulungi wong. Ning pranyata anggenipun tiyang nampi Gusti menika benten-benten, ana sing pro ana sing kontra. Menika ingkang sepisan. Ingkang kaping kalih, Gusti Yesus ugi nyuwun priksa dumateng para murid dalem, lan Petrus paring jawaban panjenengan menika putraning Allah ingkang gesang. Menika iman kapitadosanipun para murid sing pemanggihe tentu benten kalian tiyang sanes.
menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan. Anggone awake dhewe dadi murid dalem Gusti ya kudu duweni iman sing personal, iman sing berprinsip. Aja ngasi elu karo pemanggihe wong liya. Lan ingkang pungkasan, Gusti Yesus bakal masrahi Petrus lan kanca-kancane kunci kratoning swarga. Ingkang pengaruhe apa sing ditaleni ana ing donya bakal tinalenan ing swarga, apa sing diudari ing donya bakal udar ana ing swarga. Lan menika estu konkret wonten ing sakramen tobat, sakramen pangapuntening dosa. Mila Bapak Ibu, ampun ajrih, ampun wigah-wigih, ampun wegah rutin ngaku dosa. Supados menapa belengguning dosa menika saged diudari ana ing donya, lan awake dhewe wis nyicil ngudari dosane awake dhewe ana ing swarga sak mengko. Jenenge nek ditaleni menika lak ora kepenak, yen bisa diudari mending diudari. Rasah ngenteni sesuk-sesuk, rasah ngenteni sok mben ling udari. Nek saiki iso, udari saiki. Nah menika lumantar sakramen tobat. Lan ingkang pungkasan, para murid pranyoto tetep dereng saged mahami sedaya ingkang dados kersaning Allah lumantar Gusti Yesus. Gusti Yesus ingkang paring wartos bab sangsara dalem lumantar Petrus lajeng mancai. Menika mboten kalampah Gusti. Lajeng Gusti komentar pedes dumateng Petrus, minggato setan. Setan tansah ngaruh biru wonten ing gesangipun para murid lan kula panjenengan, sing sacara langsung menapa mboten menika ngedohake awake dhewe marang kersaning Allah. Mila yen kula panjenengan tansah ngestokake kersaning Allah, berarti awake dhewe nglawan setan lan gesang winengku ing Yang Roh Suci. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.